titik tekane nggih. Dawuh yaltaqiyani teng dawuh napa fi ra'yil aini ing dalem sawangane. Sawangane ngono jenenge. Jadi Allah ngendikan marojal bahraini napa yaltaqiyan. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. Yaltaqiyan nggih sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya fi ra'yil apa? Ini dalam pandangan mata. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Rozi. Imam Rozi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Nggih, ketika Quran nggih wahyu, nggih mesti bener. Tapi piye wae Quran niku bahasa. Niki rungokaken nggih. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iku kan mokong, ora pati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nah, generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten nggih. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Dadekno iman iku oleng. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nak srengenge ning langit keberapa? Engko terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Nggih. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono wae ora mesti dibukakno. Dibukakno ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad? Muhammad wis sapa Jibril dibukakno. Itu satu contoh. Kulo dek dalu ngaji kalian santri-santri, kulo terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene lughat iku terus diimani nganggo karepe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat nggih bahasa iku diimani menurut karepe dhewe, ora menurut karepe ilmiah. Contohnya gampang aja. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu tuh satu wilayah, ya, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menuso dok bulan terus sampean ora percaya. Gue dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah luhut. Terus Imam Rozi menjawab sama itu istilah luhut. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampean ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampean nak buka teng pesawat king jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasyajaratin napa thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha napa fis sama nggih. Asluha sabitun napa fil ardi wa far'uha napa fis sama. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini ku wit kurma. Asluha sabitun fil ardi. Akare wit kurma menghunjam ning bumi wa far'uha fis sama. Cabang-cabange utawa dahane fis sama. Ya, artinya kan sederhana toh nggih. Wit kurma iku dahane fis sama. Sama artinya mosok koyo bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma fis sama. Jadi kasyajaratin apa? Thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha apa? Fis sama. Sama teng mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine kaya wit kurma sing akare menghujam ning bumi wa far'uha napa? Fis sama. Dahan-dahan utawa cabange fis sama. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nak sama delok teng Munjid, teng kamus-kamus mutlakul uluwi, sesuatu yang atas itu sama. Paham gak? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi ini mboten. Lah nek srengenge ambles ning bumi, logikanya kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gede, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Ya, tapi kenapa istilah-istilahnya kok hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Ku angger sore sampean ndelok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean ndelok srengenge ya sawangane ambles teng laut. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Lah itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini fi ra'yil aini, sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lughat. Jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane fi ra'yil aini. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Cara ahli kimia sadar betul, cara ahli kimia benda, ahli fisika nu paham betul. Benda mbok aduk kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge fi ra'yil ain. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori fi ra'yil aini. Ini ku sawangane. Jadi ini ku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampean kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, dhisik kiai-kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi tuh. Wong falak itu iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok perkiraan cuaca rata-rata bener. Nggih betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Tapi yang tidak secara ilmiah gini ku wau, wong gini ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok. Sing mari keliru sampean nentokno ya, lanang wedok. Wong apa mau dawuh wa ya'lamu ma fil arham. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. Ma itu cara nahwu itu mubham. Ma itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. Ma itu lafaz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno wa ya'lamu fil arham lanang wedok. Itu ini bolak-balik nah, mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi napa. Rizquha, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezeki ini. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iku akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal, jare wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha, kok aku ra di duit, ra di beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karepe dhewe. Nah, sing paling rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karepe napa? Dhewe. Salam, monggo monggo, Pak. Ya, Pak Priti sambut. Nggih, monggo monggo. Kula baleni nggih. Niki dirungokaken sanget nggih. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karepe dhewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, asal jenenge dabah. Pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dhewe rezeki ya duwe. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuan menuso, mulane jare Pangeran wa kanal insanu zaluman jahula. Menuso ujung-ujungnya iku ya dolim ya bento. Jadi jahulan itu jahil itu maknane bento. Nak jahulan banget bento bentone. Lah, kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh. Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk yo ora iso nikmati. Ya sumpek. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh, apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpek. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. Afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri. Allah ngelingno, kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tegene surat Isra itu diulang-ulang. Afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaikum qasifam min khasifam di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin beliung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah, teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak thenguk-thenguk ning omah sawangane akeh selamat. Lah, wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih mboten? Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan numpak pesawat. Nak numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah, wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiyang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Itu jenis jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya gale riyin sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah, wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek eh? Kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kalau nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa iku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono innallaha la yastahyi ayyadriba matsalam ma ba'udatan. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kesane diterkam badak iku akeh mati. Padahal sedikan, rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman, rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine ra mbek barang-barang gede. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik, flu burung ngono. Lha iku betapa bodhone manusa, gara-gara macan gedhe iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit sangka pitik terima flu burung. Lha iku betapa ظلوما جهولا. Jadi menusa iku ngomong-ngomong klira-kliru. Mau sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati menusa wis dolim bintu. وكان الإنسان ظلوما apa? جهولا wis dolim napa? Bintu. Jadi menjenak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku sakniki kok sampean ketambahan ilmu anyar, sesuatu itu ono sing kaitane napa في رأي العين muk sawangan. Ke sebagian ilmune manusa ya mau nuruti napa sawangane, ora nganti itu ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu, wonten syariat, wonten tarekat, napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong mau sawangane tok. Sawangane wis salat, wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene Pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning خيره وشره من الله. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundal mbek Pangeran jenis sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat, ora oleh mau nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Bukan ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-tunda. Jadi sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau koyok dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat, ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih, kula sering ditangkliti, "Gus, ikhlas kok angel." Lho, cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas, gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah, ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Mboten mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten nggih. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Ya, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangannya jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngerasa wae em lho, nak dikekno wong ya abot, nak sampean sedekah ya ngerasa iso ngundat. Lah, awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah, ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah, dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dekne kan selesai kan. Mulane jare Hikam, kula nu tak kenang jan Hikam. Cara Hikam, wong ra ikhlas sing bento-bentone wong. Enggak, cara Hikam logikane gampang. Jadi Hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Utekem lho buta kok ndi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten nggih, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah ning aku. Kan lucu tuh nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare Hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho, bareng bar awang ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho, wah, nuntut nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lho, iku lucu ta ora lucu? Masuk akal tak masuk akal? Jadi sajane gampang supaya ke sholat ikhlas, yakin ya Allah, sholat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun, apa jo opah wis isin dikek hadiah sholat piro-piro to. Sing mareke nuntut mergo GR, ujub. Wah, aku iso sholat. Nah, iso sholat berak swarga, lho ujub. Berarti bolak-balik. Kenapa kita ikhlas susah? Mergo awalnya ilmu mbok kawal mbok ilmu syariat. Nak cara ke awalnya cara melihat ilmu hakikat, ikhlas itu gampang. Iya betul. Lho, mboten kuwi jadi tenan. Lho, kira gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmune kula. Sampeyan rasakno sih. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah, jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nak nuruti syariat, wah, guru sak huruf gaji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik malah ora karu-karuan. Eh, mana? Gara-gara pertama mandek sing nganggo syariat, aku mulang, berarti berhak untuk alfu napa? Dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf e ditarif pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir Pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Pun kok nganti nuntut, terus ora kepikiran, jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas ku piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah, kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Mesti bukti to, sampean ngrasa duwe dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lho, nak tersinggung tiyang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye, standar Quran diulang kudu idza dzikrallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum. Kan benten to nggih, mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener zadatuhum napa? Iman. Nah, anak tersinggung wong syariat ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jadi gak ngregani kiai, kok bareng umur itu gak ngregani wong tua, malah nyiksa hati tuh. Pertuntang pertun. Tuh. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Wong ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran Hikam, sing aran Ihya, ikhlas iku gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngerasa ujub. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah, nek awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah, jenengan Rahman tenan, nekdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, nekdir kula saged dadi panitia takmir. Nggak, misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cik imame kula cik mboten penting, butuh kula nu ramene masjid. Wong kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Ya, takmir zaman akhir ngrameni masalah. Jadi masjid tetep gak rame, masalahnya napa? Rame. Kan iya ora roh. Maksudnya takmir masjid kok ngramekno masjid to, mboten ngramekno masalah napa? Masjid. Paham ya? Dadi fi ra'yil aini ing dalam pandangane mripat. Bainahuma barzakhun. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahraini. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahraini barzakhun utawi pembatas. Hajizun. Mau mun kula terangaken. Jadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada hajiz, ada faktor karakter masing-masing nggak saling terganggu. Fabi ayyi ala rabbikuma, mongko kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran loro ira tukadzibani gorono sira loro. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Yukhraju bil bina lil maf'ul. Jadi sebagian qira'an itu diwaos yukhraju minhuma. Bil bina lil maf'ul wal fa'il lan fa'il, berarti diwaca yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Kadang diwaca yukhraju. Ai min majmu'ihima, tegese saking kumpulane bahraini. As-sadiqi kang beneri bi ahadima kalan sesujine bahraini wa wa te wahid wa al-milhu iku segara asin. Apa sing metu al-lu'lu'u wal marjan? Al-lu'lu'u apa mutiara? Wal marjan lan perhiasan. Khirzun ahmar au sigharul lu'lu'. Wis wae gampangane nama-nama mutiara. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal a'lam. Walahu lan iku tetep keduwe Allah. Al jawari utawi pira-pira prau. Ail sufuni tegese ai sufunu tegese pira-pira prau. Ai sufunu tegese pira-pira prau. Al munsya'atu kang den wujudno. Diciptakan. Ail muhdasatu tegese ingkang diciptakan fil bahri ing dalam segara. Kal a'lami king prau mau koyok gunung. Apa meneh sakniki angger prau ki koyok gunung. Riyen prau niku cek cilik-cilike Pangeran nyifati koyok gunung. Saiki prau gede-gede. Tapi gini, apa jamin selamat? Ini wow, manusa ku kedikte mbek sawangane. Nak praune gede, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak perahu konting sawangane kecelakaan. Nah, kinane Senopati kapal canggih kecelakaan, si perahu konting udah selamat, malah sing nulungi. Wis kena Pangeran iku, surah Pangeran ora kena diatur. Lah, genane wong sing ning segara do ora kerem, sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Nak sampean wis mulane wau nggih tenggene surat Isra kula duduhaken. Dadi Pangeran ngelingno nganggo teori kewalik, iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ini udah dielingno, afa amintum ayakhsifa bikum janibal barri ayursila alaikum khasba ayursila alaikum qasifa minan ardh bulan baleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macem-macem. Sehingga manusia itu tidak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Selama ini kita kan boten to, nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Mergo sawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu manusia, lah iku dielingno Pangeran, ndak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Mergo setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kena sregep salat iku wis koyo para Pangeran bebas maksiat. Iso wae Pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan nggih kathah. Tujuane nopo? Ben wong ora iktimad alal amal, cara Hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah, cerita-cerita teng Durratun Nasihin, nek kiai bar sesuk top-top kiai. Ning akhir hayatnya nggih selingkuh nggih mboten sejarah ra. Emang manusia ku gampang akal-akalane. Kuatah cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun, akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Mulane jare sing aran Hikam, wong anggere entuk makom fana. Makom fana iku makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku cek rawan ujub. Ini wow. Misalnya ke sholat ngerasa, "Ya Allah, kula pun sholat jenengan tampi. Kula pun zakat jenengan tampi." Sing mari muni kula kula, sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali, mulane jare Hikam, masalah utamanya kita ora eling Pangeran, eling khadzun nafsi. Jajal elingem dimulai ke Pangeran, terus apa ra ikhlas banget. "Ya Allah, jenengan nekdir kula saged sholat. Jenengan nekdir kula purun zakat." Muni alhamdulillah, toh, alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Terus gak kepikiran kepengen dimatur nuni, kepengen untuk swarga. Tapi nak salam ngomong muni kula. Terus tak kei zakat jam mlete aku. Aku sholat bolak-balik rezeki tetep seret. Wah, kula kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten? Aku ndonga-ndonga oleh Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Mun kula kula iku marai masalah. Mergo marai roh hadzun nafsi. Cara bahasa sing rohi sampean marai ujub, muni kula kula marai napa? Ujub. Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. "Alhamdulillah Gus, kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arta kula kathah. Nggih Allah nyukani kula taufik purun zakat." Wis ora kepikiran apa udah tunda tapi. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh saat ini apa sama ikhlas? Ini gampang, jadi ikhlas itu gampang. Sing mari angel awalnya mbok bangun mbek basis ilmu syariat. Jadi radune itu. Pengen ikhlas kok dibangun mbek basis apa? Syariat. Kabeh ana, kabeh ana adune. Mulane jare Hikam, kowe tuh mau wiridane Nabi ana nyebut aku ya. Mulane darani Hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas ya Hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Enggak ada wiridan hamidullah, saya muji Allah, itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten, subhanaka Allahumma bihamdik subhanak subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari sabbahtu wa hamad. Karena aku muni kula maca ta wis rawan ujub, anggere muni kula kula iku rawan. Iya bener. Semuanya agama ngajari iku gak nyebut kula. Lha jenenge makom fana, terus diterkenal ning Hikam istilah makom nopo? Fana, yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi ki anggere eling Pangeran ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Anggere kula kula iku rawan ujub. Kecuali masalah elek malah kau nyebut astagfirullahaladzim, kula akeh dosane njuk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada gede. Malah apik dilakoni, kula salat Gusti, kula zakat. Wah, akhirnya ndase gede. Kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone ayo. Mboten enten. Ya alhamdulillah, subhanallah. Ya ora ora karepe. Waca-waca ora ora napa? Karepe saiki tak terangno kenapa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak hadzun nafsi. Wiridan la haula langsung la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka wa bihamdik, subhanallah bihamdi. Kowe kula lereni. Kecuali ngaku dosa bener, Robbi inni dzolamtu nafsi. Bendase gak gede. Nak salah lah muni kula-kula. Bener muni kula-kula, alamat kakek nuntut. Yang jare Hikam napa, kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Oke, kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem gitu, mursal jadi. Nah, kita ini kan lucu tuh, nggih. Kita mulai cilik diajari tauhid, ke iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bar iku njaluk Allah opah. Terus dikai piro-piro to, nggih. Kok njuk napa? Opah. Gampang tuh ikhlas tuh. Al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahu lan iku tetep kedhe Allah al jawari utawi pira-pira perahu sing al munsaatu fil bahri kang ing dalam segara kal alam kaya dene pira-pira gunung. Ay kal jibali kaya dene gunung. Apane idzuman gedene. Dadi nak azman itu artine balung. Nah, maca niku idzuman apane gedene utawa uzman apane gedene. Wartifaan lan dhuwure. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban, mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran ira loro tukadziban iku sira loro. Kulluman 'alaiha fanin. Kulluman tiskabane wong 'alaiha kang ing atase ard, ayil ardi tegese ing dalam bumi minal hayawani sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku fanin iku bakal rusak. Kabeh ben sing urip bakal rusak, halikun tegese kabeh iku rusak. Maksudnya rusak niku nggih mati. Wa ubbira lan den takbirno biman kelawan kata man. Tagliban krana menangno lil uqala kedhe wong sing duweni akal. Mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak, cek manusa, cek kewan, cek napa mawon. Tapi di istilah man, padahal man kangge manusa. Niku tagliban apa lil uqala. Wa yabqa tetep wajhu rabbika apa wajah zat ira. Dzatuhu tegese zatu rabbika. Dzul jalali kang duweni keagungan, ayil azumati tegese kang duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa taala. Lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Bi an umihi kelawan pira-pira nikmate Allah alaihim ing atase mukminin. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah tukadzibani gorono sira loro. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Ya kan bener Quran. Kulo niku nggih wacana surat wae sih menyangkut potensi azab. Ben sampean saged nulis ayate. Nggih niki tahun baru nggih. Dadi sakniki sampean niati carane ikhlas. Tadi gampang kan ajaran kula. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Jadi sampean ben gampang syukur. Misalnya ra duwe dhuwit, ra duwe napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah napa mawon. Sehingga dengan nyatanya ndak ada itu sampean saged napa? Syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra ini mulai ayat 67 nggih. 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katanya Pangeran di bulan bal ini. Mulai wa idza massakumudh-dhurru sampai afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaikum hasiban. Terus kadang napa fayursila alaikum qasifam minar rih, bahwa ini di bulan baleni mulai ayat 67 sampai ayat 69. Wa yabqa lan tetep wajhu rabbika apa zat Pangeran ira dzatu tegese zatu wajhi rabbika dzul jalali kan duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Yas'alu nyuwun hu ing Allah. Yas'alu nyuwun hu ing Allah sapa man wong samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ayantiku tegese jaluk kelawan ngucap sapa man. Binutkin mestine iki. Napa niku? Binutkin apa ya ngangge ya? Binutkin au halin ngoten. Mestine mboten ya, maksudnya tafsir jalan ngeten, cek jaluke iku binutkin kelawan pancen ngomong diucapno. Au halin utawa nganggo napa? Tingkah. Wonten enten sing lagi, Pak? Wonten nggih. Oh nggih, bidut mestine niku maksudnya niku kan jaluk bilisanil hal au bilisanil maqal. Lah mriki maksudnya jaluk iku loro, iso jaluk binutqin. Memang melafatkan kata jaluk au halin, ora nglafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. Binutqin kelawan keucap. Au halin utawa kelawan tingkah. Dadi jaluk iku iso kelawan muni jengon utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, "Ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah." Jawab Nabi Ibrahim kan ilmuhu bihali yughni an su'ali. Allah wis pirsa keadaanku, iku wis dadekno aku ora perlu jaluk, jenenge hal. Ilmuhu bihali yughni ini napa an su'ali. Ma ing perkara yahtajuna kang. Jadi ini bulan Muharram, jadi jenengan tak warai ilmu ikhlas. Jadi paham ya, ilmu ikhlas niku dimulai, kalau baleni malah ya, dimulai songko ilmu hakikat. Lah kabeh ilmu hakikat itu buak hadzun nafsi, buak kata kulo. Go kulo ndadekno ujub. Paham ya? Kabeh ilmu hakikat buak kata kulo, mergo kulo ndadekno ujub. Lah kowe ambek Islam bangga upe ujub piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten sih. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Dadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. Alhamdulillah alladzi hadana bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae kowe ngrasa kiai, ngrasa Islam wis suwi. Pokoke anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal ki ora usah muni kata kula. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Alhamdulillah cah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah ora bakal kita iman is. Ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ana kepikiran nuntut. Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih, mulai umpamane Islam mulai cilik nganti tuwek ngiyai ora sugih-sugih, ana Islam anyaran kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih, kono Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding bandingno. Ana kiai anyaran langsung melejit sugih, ki kiai sepuluhan tahun gak wis gak sugih-sugih. Kene kiai wis ora diregani, kono kiai anyar direga. Aku anggere kula iku mari hasud, mari drengki. Nah wis muni Allah nu pun ilang drengkine. Gusti, alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan nakdir kula dadi kiai. Artinya wonten fungsine kangge aku. Gum alhamdulillah Gusti. Pokoke anggere gak muni kula iku aman aman. Iku jenenge fana. Fana maknanya rusak, maksudnya membunuh, melumat semua hadzun nafsi dibunuh betul. Kata kulo dibunuh. Kecuali barang elek. Mulane jare Hikam titeni angger barang apik mesti ora ono kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah alhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, Robbi inni dzolamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaih. Tapi nak wiridan subhanallah gak ono ajaran Nabi sabbahtu wa hamidtu wa kabbartu. Ora ada. Wiridan yang langsung subhanallah alhamdulillah. Mereka agar menitu mari ndase gede. Pokoke gampangane ngoten. Nah, nek bar ngono ikhlas gampang. Paham gitu. Jadi ikhlas itu mboten bulet. Kayak bayangane sampean wangel ikhlas. Lah mari kowe nganggo bahasa syariat kowe mbok ikhlasno ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kaku ati muni kowe wis dadekno ndase gede. Muni kowe wis pelecehan. Posisiku ngekeki kowe dikeki wis ndek to wis. Sitok ndase gede, sitok dinakno to nggih. Ini nak posisine nyebut Allah. Duwe Allah dititipno ning aku saiki mbah sesuk. Ya aman to ora pati ndak oh kok aku nggih. Ilmu ki ngoten. Lho kula sering, kula mboten sombong, sering cah Sarang tanglet kula. Gus, jenengan ki enom kok sawangane gak beban. Ngiyai ora beban kok. Beban piye? Ora piye. Kanca kula kan tesih kathah to latihan ngiyai nek digedhi wong kepikiran. Nah kula sami sekolah darah blas mboten kepikiran blas. Wong wis sapa nganti digedhingi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke Allah, kabeh manusa dikersakno Pangeran. Nek wong do gedheng ora manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting radhi wa anhu maradu, ana sing penting ridane Pangeran. Nah, sampean digethingi wong kepikiran mergo nganggep manusa iku jek ono, jek penting. Berarti makom jek entek nganggep manusa napa? Anggap tok no Allah entek kabeh. Malah jare Pangeran ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa, digethingi wong tersiksa. Nah, disenengi wong beban. Salami templek wong akeh beban. Nah, digethingi tersiksa. Mergo kowe jek eling manusa, eling Pangeran wis selesai. Nggih to, eling Allah kan selesai tuh. Kabeh kersane Allah, sing gething kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Sekolah njaluk muga-muga dadi apik sedanten, selesai. Mulane ألا بذكر الله تطمئن. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora ngoten niku, kowe nangis perkara wedi mlebu neraka. Lah nek eling Pangeran kan mboten. Nggih selesai to nggih. Gusti, kula zaman urip nggih ambek jenengan, kok ambek mati nggih ambek jenengan, ambek sinten malih. Ya iku إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati daerah faktor jenengan malih nggih pun biasa mawon. Nah, ini biasa-biasa mawon to nggih, urip nggih ambek jenengan kok mati nggih ambek jenengan. Semariki bingung mergo mikir hazir nasibku piye, akhirnya pe mati gak meni apa, malah meni nasib nasib, malah lara kabeh. Ya jenenge ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Mau sing eling Allah iku ati ayem. Ya damai. Ini jenenge ilmu hakikat. Nah, cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana, makom sing wis membunuh betul حظ النفس. Sing berbau-bau حظ النفس, saya siapa itu lereni. Gampang tuh guys. Tahun baru Hijriah warai carane ikhlas sih. من القوة saking kekuatan على العبادة ing atas ibadah. على العبادة ing atas ibadah والرزق lan rezeki والمغفرة lan pengepuranan وغير ذلك lan salian mengkono ibadah, rezeki lan maghfirah. كل يوم هو في شأن. كل يوم ing dalam saben-saben dina أي وقت tegese saben-saben wektu. هو te Allah في شأن ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Saat ini ono wong melarat ujug-ujug ditakdir wong sugih, wong sugih ditakdir napa? Melarat, ono BTS ujug-ujug dadi wong ibadah, ono kiai saiki dadi wong rusak. Setiap saat Allah iso molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah cerita ono kiai bar seso ibadahe koyo ngono ditakdir jatuh. Ono mantan BTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah teh. Ya ora ono gledek, ora ono biasa-biasa mawon. Wong pancen biasa وتعز من تشاء وتذل من تشاء wis wayahe. Mulane antike Hikam pertama ngarang, kata pertama Hikam ngarang kan من علامات الاعتماد على الأعمال نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Hikam pertama dibuka mbek alamate ke tetanggenan be amal iku kowe rapati roja ning Allah nak bersalah. Di misalnya kaya santri yang ngoten iki, nak ibadah terus tahajud sawangane para Pangeran. Tapi sekali maksiat, saling ngambung rondo, mbok ngrasani wong, langsung kabeh Pangeran ngrasa salah. Wis rapati rojak ning Allah. Allah jare sing aran Hikam. Kowe iku nakalan mbek Pangeran. Pas maringi kowe ibadah kowe rapati syukur. Pas maringi dosa kowe eling. Ancen paduem iku kepengin enak terus. Sebenarnya kita ini kan punya masalah klasik nih, dipek menangi dewi. Mulane jari Imam Ghazali ini penting loh ilmu ini, mumpung bulan Muharram kalau jenengan tak ulang. Misalnya hari ini, satu hari ini saya tadi ditakdir sholat subuh. Habis ditakdir sholat subuh, saya tadi juga ditakdir sholat zuhur. Ditakdir sholat asar. Bar sholat asar kalau ditakdir ngaji. Bar maghrib ya kulo sholat. Badhe niku misalnya kulo ditakdir maksiat. Maksiat itu sesuatu yang nyata, tapi toat ya sesuatu yang nyata. Tapi menuso ketika tahu maksiat itu sawangane kaya Allah ora ngekeki rahmat. Mulane jari Imam Ghazali من تلبيس إبليس, jari Imam Ghazali termasuk godane iblis. Wong soleh-soleh mau dielingno dosane tok. Sehingga menghancurkan rasa syukur. Lah nek rasa syukur iku wis hancur, akhirnya wong gak nyaman mbek Pangeran. Lah ketika wong gak nyaman mbek Pangeran, ini setan wis menang. Mergo wong gak nyaman mbek sinten? Pangeran. Jadi gampangane wong kon ngeluh. Misalnya sampean dadi kiai, tahu salah pisan mau eling terus salah. Jadi Imam Ghazali, lha kok ora eling tok atem, kowe ditakdir salat, ditakdir zakat, ditakdir purun ibadah. Lah nek wong wis ora nyaman mbek Pangeran mergo ngrasa salah terus, iku setan menang. Mulane dalam cerita Kiai Barseso, nggih, cerita ini sebagian ulama darani maudhu palsu. Tapi saged didamel iktibar. Jadi ono cerita Kiai Barseso, kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kaku ati. Teng Durratun Nasihin setan ganggu kaku ati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Barang ngoten duwe niku ibadah sewengi. Ijek kalah mbek santrine. Setan ganggu wis kaku ati. Akhirnya setan mendo-mendo dadi santrine. Wabah ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. So, ditandingi. Misalnya kiai ini lumane 100.000, setan sudah kowe setengah juta. Pokoknya kalah terus tandingi. Sesuai takut kiai. Cung, aku kok ibadah ngalah-ngalahno aku, resepnya apa? Wes setan pancen maksudnya setan ben takok. Niku ya, kula nu nate maksiat. Wah, ngriling maksiat kula ngoten, ape salat leren mboten sedoler. Oh. Ape turu ora sedo turu. Akhirnya kula ibadah terus. Nah, jenengan kepengin niru kula nggih kedah nate maksiat. Nah, sih, ya ini justru penasaran, kok pengen ibadah luwes sangka biasa. Maksiat apa, Jeng? Ya selingkuh ya, wah keduren. Kan sih aja Jeng paran. Mateni wong. Nggih paran, Jeng, paran. Akhirnya nyabu. Ngefly mawon ya. Nggih minum mawon ya, kan sedengan. Oh iya, Jeng, cocok ya sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah, warung minuman rata-rata mulai ini bakule wedok. Sampeyan delok teng kitab Durratun nanti. Bareng minum ngefly mboten sadar. Bareng minum merkosa. Bareng-bareng merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh ini sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni ti. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede gua mulai sing darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bakas-bakas malah minuman. Malah iku teori ini ilmu ke. Quran itu nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibakas Quran itu ya aja mateni, ولا تقتلوا aja pateni. Tapi nak bakas minuman di bulan baleni. Karena sebetulnya sampai nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari dosa banyak mabuk. Nanti dibakas Quran يسألونك عن الخمر napa والميسر. Akhirnya mabuk, bareng mabuk. Nggih pun mboten terkendali to nggih. Terus merkosa, bar merkosa mate. Jadi ilmu itu melane sing ikhlas. Ya carane ikhlas itu gampil, kan nyebut Allah. Mulane kiai kuno nak arif ikhlas iku apa? Ikhlas itu sing ibadah krana Allah. Jadi paling gampang takrif ikhlas iku apa? Sing isnad, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa taala. Eling Allah iku mesti ikhlas. Jadi mau eling Allah, حظ النفس itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno, ya, nunjukno nak menusa mau sepiro. Ya manusa ku gampil. Kulo dikonco Gus nak guyon mbek kula. Manusa jebule gampang kesakalakan Nabi. Misalnya Gus utawa kiai nerangno nasab, nasab ku penting. Anak kiai udah di ngene-ngene, mergo turunan Nabi ngene-ngene. Bareng-bareng mulai ngaji ana wong ayu ora anak kiai wis rubah, gak penting nasab, wis penting. Wis rubah, manusa ku gampang, nggih, Mas. Ayo manusa ku gampang rubah. Ana fakta sithik rubah. Mulane jare kiai kula, kowe nek dadi kiai iku ora iso ora ngelem Pangeran. Teorine manusa kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai gede. Rata-rata kiai gak seneng santri. Mergo oleh mulyakno santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ora pati yo. Ke angger santri sowan cerita masalah, rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau duwe duit. Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan yang duit 1 juta. Wong setengah abangan rapate salat ngaturi kiai. Kiai. Mulane jare nak wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong soleh medit ora pati soleh lho. Lho. Mulane Nabi riyen ngelingno إن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. Kadang wong ora bener semangate ra karuan. Lah kuwi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong soleh kabeh ora dadi. Wong ciri utama wong soleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunnahe Pangeran ciri utama wong soleh prindang-prinding. Cara bapak zaman almarhum, wong soleh bekar-bekar serak hasil, tidak urusan apa? Serak hasil. Butuh wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi ku nak ngelem Abu Bakar sundel langit. Abu Bakar afdhalus soha. Tapi Nabi ora pintu soal perang ngongkon Khalid bin Walid. Mergo butuh preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang, panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman apa mboten? Preman. Mulai dhisik jen ngoten. Aturane jen ngoten. Mboten manusa ngoten. Sami sampeyan wis dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lu ngotar ngaturi. Si santri ya cerita masalah iku. Nah, nek sampean gedeng yo keliru. Nah, sampean iki nganggo ilmu hikam wis entekno ning Pangeran. Jeneng kersane Pangeran modele urip ngono apa-apa. Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari ya kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini ya kersane Allah. Pun selesai kan? Sing mari kowe bingung ki mergo nuruti hadzun nafsi, iki ngekeki aku badhe, iki ra aku rugi. Malah bingung to. Wah, bolak-balik nak eling hadzun nafsi ngeluh-ngeluh. Mareni kowe ora ono apa. Paham gitu, gampang ini mulang haram tadi. Soalnya sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane Pangeran, yaf'alu napa? Ma yasha. Dadi qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya. Nggih cepet nggih. Lah mboten cepet seperti kados masalah nasab, Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi entuk wong biasa. Ana wong biasa ra nasab ayu, dirabi sayyid. Anake wis sayyid to, cepet to. Wong biasa ayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake itu langsung biasa. Itu gampangnya wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man. Cepet manusa ini napa? Ya ora ana apa-apa. Mane kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus, jenengan ki anyaran kok damai, ra damai piye? Kemarin bingung nuruti hadzun. Ya, nuruti Pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak dipengaruh, misalnya jenengan ra seneng kula, santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya nanti susah perkara hal. Dadi sing mari susah iku mergo delok ini, delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah, awalnya bagi penting kan selesai tuh. Jadi bolak-balik mari susah iku eling hadzun nafsi. Nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan-wiridan thoriqoh niku sing salah niku teng mriku. Jadi boten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al Bustami, Syekh Hasan Asadi maksudnya buat ini. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ini, kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah cek dagang. Rata-rata ijazah ra kaya wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping apa meneh, nak kelar 10.000 sewengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursid-mursid thoriqoh itu ono salah kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih saya artinya tetap saya. Bagaimanapun wiridan saya, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno hadzun nafsi. Paham ya? Karena eling jumlah tok sampai nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi cek hadzun nafsi ya tetap sampai gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Nah, eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Soalnya sampean duwe tangga duwe akeh, rezekine akeh. Nah, eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wis kan, gak ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwe akeh entuk kondi. Oh, wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman parmen kerjane ngono kok duwe akeh entuk kondi. Tapi nek sampai nyebute Allah kan selesai to nggih. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to. Dadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekek rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, kan selesai. Tak jane medun derajat lho sampean urusan mbek wong. Trimo Parmin kok duwe akeh. Akhirnya urusannya sampean mbek Parmin toh. Nggih mboten? Lho nggih. Katakan kiai pertuntang-pertuntung mergo ana bupati dolim. Cah iku, Gus, nak sapi elek wonge kurang ajar dadi bupati gak terima. Terus tak jawab ngeten. Nah, aku malah ora trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane Pangeran. Angger mbok awali ngene, ya Allah nak ngersakno Parmino sudah dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmin lah sudah dadi napa? Bupati. Nah, sampean soal protes. Tapi niku, nak dadi bupati ini melanggar ilmu syariat. Lha iku kewajiban ulama ngandani, tapi nak drengki tetep salah. Soal itu jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misalnya kita orang bupati dolim, mau kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki itu tetap salah toh nggih. Cuma Parmen udah di bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Oh, ora dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak, ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manjane mbok sebut Allah selesai. Allah nak ngersakno, iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ono mukhal, selesai kan nggih. Nah, iku jenenge ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Pokoke anggere sing mbok sebut itu faktor Allah mesti dadekno damai. Nah, maksudnya torekoh kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Allah. Jebule mau disebut jumlah itu. Nah niku sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ae paling. Kulla yaumin huwa fi sya'an kabehane hari waktin wa ta wa fi sya'an dalam keputusan. Amrin tegese keputusan yuzhiruhu kang ngetono sapa Allah ing amar ala wifqi ma. Ing antase nyocoki perkara qaddarahu kang wis nekdir sapa Allah ing ma fil azali ing dalam zaman azal. Min ihya'in saking uripno wa imatatin lan mateni. Wa izazin lan mulyakno wa idlalin lan nginakno. Kabeh wis ditakdir Pangeran, mulai wong ditakdir urip mati wa izazin lan mulyakno wa idlalin lan nginakno. Ya mari sampean janggal perkarane iku trimo Parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo Parman kok dadi bupati. Salam dhewe ora ngunsurno Allah. Nak cara mbok unsurno Allah selesai. Allah nak ngersakno cah. Wong koino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana wong mulya sampean janggal, Bro. Kiai kok jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nak wis ngersakno pira wae. Ini selesai kan. Wa idlalin lan nginakno wa ighna'in lan nyugihno. Wa idamin lan melaratno. Wis kabeh kersane Allah nguripno, mateni, mulyakno, nginakno, wa ighna'in lan nyugihno, wa idamin lan melarat, wa ijabati da'in lan nyembadani wong sing donga, wa ita'i sa'ilin lan ngekeki wong sing njaluk, wa ghairi dzalika fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apik. Nah, larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang muqorin. Misalnya bar ngasar kok ono wong mati, berarti kita angsal sholat nopo? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat nopo? Masjid. Mergo sebabnya gitu dukhulul masjid. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rokaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidan. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rokaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti dua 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 delapan terus satu witir. Ini rumah tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rokaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rokaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinter, oh. Songo, luwih seru to. Mboten, ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi dasar ora cocok itu tidak ada masalah kan. Kalau terang nggih masalah sholat ya. Terus kalau tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kalau terangno hukum fikih, badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofi ini sholat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, "As-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla." Kula balen malih. "As-sholatu khairun apa? Maudhu'un fa aktsir aw aqilla." Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apik. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe sholat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya sholat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus sholat ini wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlakoh. An-naflul mutlak atau sunat mutlakoh itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Iku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Nah, larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabnya nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Nggih. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rokaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rokaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti dua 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 delapan terus satu witir. Ini rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rokaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rokaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinter, oh, songo, luwih seru toh. Buat ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi dasar ora cocok itu tidak ada masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Lah, sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunat. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya apa? Ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ngono, cocok ora cocok. Mboten, iki kula terangno. Nah, traweh itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya kayak niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran bakali ya ora kena. Ngeten. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Terawih itu kalau terakhir kan pinten 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok terawih. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niatnya witir nopo nopo? Witir. Setelah 2 rakaat sampai salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kowe muni witir tapi jumlahnya dua. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku telu tapi loro sik. Lah, berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah 2 rakaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah, itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya 2 rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri ini. Engkok nasibku ngenteni yang satu itu. Iso sholat nek selesai yo selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya 2 rokaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah sak rokaat. Kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan sholatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik. Tapi ini sementara Gusti, tapi kan kita masih bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran ya bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya jadi barang keliru kadang ya muga-muga sepuro Pangeran, ya ora usah ngono iku. Jadi nak sholat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap 2 rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu rasah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ya biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah, nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi wong sholat itu mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum, ora malek dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ya malah napa? Bener. Tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Piye? Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, keliru-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham gitu? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Paham gitu? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya agak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Wong kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkemmu ora usah. Wong sing ngeloni bojone lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas وفي بضع أحدكم صدقة. Dadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, lho ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak ki napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean ki napa? Ibadah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono lah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi mosok napa? Napa jenenge? ذراع شاة cara mriki napa? Sampil gitu. Ya, sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru, terus mimbar yang lama mau nggak dipakai. Itu terus lagu أنين كأنين nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno, terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Digunakan lah, terus ini asal dipasang. Karena itu tadi. Neng resane Allah itu koyo nopo? Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah, Nabi kok kekasih Allah diberi kemampuan itu. Masyur apa itu nenggone nopo, nenggone tiba diterang ada hewan ضب, ada بقر, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ono sapi, unta lapor, "Ya Rasulullah, saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya." Ini majikannya diceluk, "Sapimu lapor aku. Jadi kan kerja nong ini lah kok roh. Lah podo aku sapimu. Ya apa di rumah dong? Sapi tak pelajaran kok pirsa. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi mulut mau sowan Kanjeng Nabi. Terus ra kena terus. Makanya ini ben mulane sampean ngaji, ya sunah rasul ya sunah rasul, tapi kita kabeh ora ukurane, ana sing khosois sing kita gak mungkin niru. Mulane kita takoki saiki. Mulane yo hukum mbek sejarah itu beda. Nabi Musa di rumah Fir'aun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah hukum, nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir, oh, kafir tenan. Paham ya? Jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah ngono maksud kula. Ya angel tenan ngaji wae nyeneng. Ora usah kecangkeman, ora ngalim wis meneng. Kene sing alim wae ngomong mikir, kono sing alim ngomong plang. Bingung mau ngrasakno wong saiki. Beruang kok komen to, rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Ya, tapi kita itu nak wis maca kitab kathah, terus ngerti sunnatullah kathah, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetep wangi senajan to ditandur ning peceren sing bau. Mergo Pangeran tetep iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci kok najis, mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara Pangeran yo ben ngono, Pangeran iso. Lah, kowe cara fikih yo tetep ngene, kene ra iso. Paham gak maksudnya? Ya wis ngono, ila yaumil kiamah hukum ngono. Ane Pangeran yo anggere ditakoki ya wis wae. Jare Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, innallaha yahkumu ma yurid. Nah, Allah gawe hukum terserah sing dikersakno. Ora usah takono lima, kenapa? Yo wis, pokoke Pangeran ngendikan kono yo. Wis terserah, wong Pangeran sing ngersakno. Ora usah takono apa? Lima, kenapa? Karena Pangeran iso mbuktekno, misalnya barang najis dikelola Pangeran iso suci. Iku mau misalnya kita darani pandan wangi sing ditandurin peceran itu daunnya suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik ku halal lah haram? Pitik lah, ayam halal. Saiki daging pitik materine kok apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodok batang dipangan, kotoran manusia dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa coba? Gak jawab apa? Yang bebas model doyan kodok. Saiki mangan pitik materinya ra kok batang. Tapi Pangeran iso ngelola, iso buktekno. Batang kodok dipangan pitik, mbok piye Pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasib apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok haram ya gampang, kodoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana ora suwike kan hakikat mangan suwike langsung mau ya wis, suwikene dipakakno ayam, engko ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok to. Ya serang. Iku Pangeran ketok Pangeran, kabeh iso diatur Pangeran. Mulane yahkumu ma yurid. Ora kok sesuai maslahat ora maslahat, pokoke wa yahkumu ma yurid. Allah itu memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau sami'na wa ata'na. Jadi ya sudah, kalau kita agak paham wis pokoke sami'na wa ata'na. Ora usah takok. Takok repot. Ya kados ngaji ke sore mau innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Takok kecangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kayak kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat dua bagian, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener kayak Jawa Timur. Pakar kok goblok. Wong lanang wedok kok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Dekne karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang usul emansipasi wanita, lelaki dan perempuan harus sama. Oh, hukum Islam lelaki dapat dua, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya kayak Jawa Timur metu. Ini goblok, Gus. Masa lelaki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja gak tahu, apalagi yang sulit. Wong lelaki be perempuan aja, kal alat kelamine wis beda kok, ini bedanya wae ora ora. Lah saya takok, apa bedanya lelaki dan perempuan? Ya oknum tapi ora kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu. Dokter, bu profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono iku seneng protes, seneng protes maksudnya. Kena kiai sing kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takok apa bedanya lelaki dan terus keliling zaman kanca kula mondok. Kanca kula mondok, Gus, bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kena apa? Kula riyen nyangkaku wong kok ngejek bapak. Kula kan sering duit kula telas, Gus, terus nelpon bapak. Pak, kirimi malih duit. Bapak kula takut. Lha yo cuma njaluk duit, duit mbok nggo apa wae. Lho, wong kok ora ora gunane duit, ora bodoh. Kurang ajar. Cok kula mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Gus, kok anggere ngamuk iku, Pak Amin yo kiriman duit, duit mbok nggo apa wae. Lho, wong ora ora gunane. Duwe iku ora bodoh. Duwe sih ora gunane apa? Ya akeh. Mulane kita dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora ora gunane duwe. Mestinya bahasa lho kowe lali to, Cong, wingi tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka, lho kowe lali. Aja kok takok, duwe mbok apa? Wah, ya bodoh. Wong ora ora gunane. Kasus wong ngono iku. Jadi paham ya, kula suwun nggih, pokoke ngaji, pokoke mulane teng usul fikih ada kaidah gini, kula warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu kias, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah, itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu, mau apa? Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus buat fakih, berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia iku muslimah, Fir'aun. Wah, tempat kafir, terima kafir ya. Terus kayak fakih. Ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen. Sah. Buktinya Asia dirabi. Oh, neraka. Paham ya? Ora oleh, tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ora oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim isih ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darani oleh dirabi wong kafir? So? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoknya tahu ono kejadian ngono, paham ya? Tapi ora usah jadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti ku awas kowe. Mau kan sing pantes ra paham ndek perkara ngono. Sawangane khusuk ngaji terus ora paham sini-sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah Mina, itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak perlu, nggak boleh terjadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal neng politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Kalau saat ini wadah sidik-sidik muni sunnah rasul hukum itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah, nuruti waqiatun misalnya tentang contoh non fikih, awas gitu nah, salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sudah anak wedok. Ya kulo misalnya nikah rondo itu Mustafa lah sing pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kene nikahi rondo. Ayu. Anaknya ya ayu. Misalnya rondone umur 27 tahun, anaknya umur 18. Kan isih pantas podo-podo dirabi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Konco akrabe bapak, guru agama. Sendiri itu seneng perawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dipethuk ibu SC. Ibu itu umurnya kacek sithik, 32 luwih ayu. Lho pas methuki mergape ngelamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan atau sepundi. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya gak rabi anake, rabi ibuke. Yo ono wong sarap ngoten. Sing cara aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes, itu Pak, iku ape ngelamar aku kok rabi sampean. Nduk kowe jek enom gampang payu. Ya penting mlaku sik. Piye? Padha sarap ya kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis duwe anak wedok. Ruhin rabi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasanya harus vulgar, wis dijima. Boleh gak Ruhin tuh ngerabi anak tirinya? Gak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisaikumul lati. dakhaltum bihin, dari perempuan itu ibu yang sudah kamu jima. Fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak istri, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum, anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Dan aku jajan pokok hukum atau gimana ini? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngrabi ibuke, ya oleh ngrabi anake. Neraka selawase, tambah keriting neraka. Nah, ini kan bayangkan ngaji istimbat itu sesulit ini karena ada aturannya di ini kitab usul fikih. Jadi kok usah kowe malah nganggo mau terjemah tok Quran, terus kowe ngomong hukum malah nabrak-nabrak dong. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Kono ora tau bingung, menyang roh ya, tapi malah penak ora roh, malah pede. Lo gak debat ngoten. Apa sih, Pak Bak? Salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat wong takabur. Wong iku liyane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodoh nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti dia salah. Lah kowe salah merah roh, malah takut apa salah saya. Berarti kowe sombong, wong ora roh. Salah. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah, oke, saya salah. Ya sudah, nah, salah ngaji aku lah, apa salah? Sudah sesuai aku Abu Nawas, sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin, ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh apa orang pinter? Jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas, kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongi berapa.